Monggo kula lan panjenengan sedaya nambahi syukur wonten kersanipun Allah kang sampun paring nikmat paring rahmat dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga wonten ing dalu punika tasih saged kempal wonten ing punika majlis kanthi mboten wonten setunggal alangan punapa dikawina. Lajengipun dawuhipun Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Huwallazi yusalli 'alaikum wa malaikatu liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur wa kana bil mukminina rahima. Sipun pripun ya ayyuhallazina amanu, hai eling-eling wong akeh sing padha iman. Jadi khusus kanggo wong sing iman, sing ora iman ya ora. Uzkuru padha zikira sapa sira kabeh Allah Gusti Allah zikron kasira kelawan zikir kang akeh. Wasabbihu lan padha maca tasbih sapa sira padha nyucekno sapa sira kabeh ing Allah bukrotan ana ing wektu esuk wa asilan lan ing sore. Walladzi ya sak temene Gusti Allah iku yusalli nyuwunake rahmat utawa alaikum nambah paring rahmat alaikum ing atase sira kabeh. Dadi termasuk nyuwunake utawa macaake selawat ngoten. Wa malaikata ulan malaikate Allah liyukhrijakum supaya ning ngetokake kuming sira kabeh menang zulumati lan nur saking dalan peteng maring dalan ingkang padhang. Dadi zulumat niku wis perkara sumeteng, peteng niku nak cara saiki iku belum mendapat petunjuk. Anur niku iso diarani niku wis entuk petunjuk Gusti Allah. Wakana tanah ana sapa Gusti Allah bil mukminin kelawan wong kang iman iku rahiman manane asih sapa Allah. Atosipun pripun? Dadi awake dhewe niku ngekeh-ngekeh ke zikir marang Allah Subhanahu wa taala. Lan ora mung kon macake zikir, contone maca subhanallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Oleh-oleh kon zikir marang Allah nyebut yang Gusti Allah punika sing akeh. Ora rasa takon dalile misale kowe maca zikir ping samene mboten usah. Sing jenenge akeh niku kan ya ora batesan. Mula nek ana ngune ding mriki kok zikir kok ana dadak ning tengah wengi dadak bar salat limang wektu bid'ah sak piturute wis ora usah dikabeh. Wong dawuh Gusti Allah niku kon zikir sakeh-akeh. Lah kapan isa kok beri tentune? Tentune ing dalam waktu sing
makom-makom mustajab. Contohnya makom baca sholat malam Jumat tengah wengi, terus antarane esuk lan sore sak piturute. Lan Gusti Allah ngendika wasabbihu bukrata wa asila, lan padha mahyucekna sapa sae Allah ing dalem wektu esuk lan sore. Dadi wektu esuk sore kon maca tasbih subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tanpung sing sregep zikir marang Gusti Allah iku insyaallah makke bakal dipun paringi petunjuk, dipun paringi pepadang kalian Allah. Dadi kuatine ora peteng. Mula temeri Gusti Allah ngendika, "Wa yusalli 'alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadz dzulumati ilan nur." Dadi nek wong sing maca akeh zikire marang Gusti Allah, iku sing njaluke malaikat iku njaluke rahmat marang Allah. Malaikat niku jaluke rahmat marang Allah supaya nek awake iki keluar dari berbagai permasalahan ya. Kaya permasalahan-permasalahan. Jadi Allah niku mengeluarkan segala permasalahan dengan petunjuk, jadi termasuk awake iki dengan pepadang kali Gusti Allah. Wa kana bil mukminina rahima. Lan Allah kelawan wong mukmin iku welas banget, welas asih. Malih orang mengawai dhewe kon akeh zikire tok marang Gusti Allah, nyebut la ilaha illallah, terus maca tasbih subhanallah sakpiturute mboten niku tok. Balik ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika ngaten. Man shalla alayya kulla yaumin khamsami'ati marratin lan yaftakir abadan. Elam yahtaj ila ahadin abadan. Atau sipun beripun. Man utawi sopongi sholakan moco sholawat sopoman alaya ingatasi ingsun. Kula yaumin saben-saben dino pingkiro komsami atima rotin ping 500. Lam yang takir mongko ora bakal kir abadan selawasi. Lah atosipun lam yang takir niku pripun? Lam yahtaj ila ahadin abadan. Dadi wong niku wis ora butuh karo wong liya. Maksude ora butuh niku pripun? Dia itu tidak selalu mengharapkan dengan orang lain. Wis pokoke wis apa anane berarti wong niku wis cukup kehidupane. Wong nek wis cukup kan wis lam yahtaj ila ahadin. Dadi wong nek wis cukup niku kan wis ora butuh karo wong liya. Maksude iki ya butuh napa niku oleh kok yo ora butuh tanggane iku mboten. Maksudnya sesuatu hajat kehidupannya niku tidak tergantung kepada orang lain. Dadi lam yahtaj ila ahadin cara niku wis ora butuh. Sebab napa? Sampun dipun cukupi kalian Allah subhanahu wa ta'ala. Rumangsa cukup, jadi syukur marang Allah. Jadi wong sing maca selawat niku selalu dicukupi kalian Gusti Allah. Nah selawat niku pripun? Serasa angel-angel sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad dan mawon. Wis poe sedina 500 insyaallah dipun paringi kecukupan uripe. Ya ten niku dawuhipun Rasulullah mboten. Jadi sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Misalnya nak ngono ditambahi manakib langkung sae manakib terus mangke selawate ping 500 sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad 500. Lah ngoten. Sebab napa? Mula teng mriki antarané zikirnya Gusti Allah karo selawat niku nggih paduan. Dadi yo eling Gusti Allah nyebut Gusti Allah yo akeh oleh maca selawat marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentu ora mung selawat ora mung diwaca tok, zikirnya Gusti Allah nggih ora mung diwaca zikire tok mboten. Jadi zikirnya Gusti Allah niku nggih zikir nyebut asmanipun Allah. La ilaha illallah ora ana pangeran saliyane Gusti Allah. Nggih diwaos terus maca subhanallah ya takbir.
takbir ya tahlil sakpiturute. Ning zikir sing luwih utama, nek awake dhewe wis zikir, wis eling yang Gusti Allah, ing kedah nglampahi dawuh-dawuhipun Gusti Allah. Ninggal larangan-laranganipun Gusti Allah. Lan ku sing paling penting. Kula kan kadang napa ana wong kok zikir maca zikir tapi atine ora iso tenang. Sebab niku wau kiyambakipun kene kok numpung maca zikir tok tapi ora nglakoni dawuhe Gusti Allah. Bahkan nglakoni apa sing dilarang marang Gusti Allah. Nak pun zikirnya Gusti Allah terus mau sholawat niku ten urut-urutane. Dadi yo zikir yo maca sholawat. Orang mau ngoten tok, nak wis ngoten, nak maca sholawat lah pripun? Maca sholawat nggih mboten namung maca sholawat tok. Yo kudu ngertos dawuh-dawuhipun Rasulullah. Dadi Rasulullah niku dawuhe pripun to? Nah niku makke lah pripun carane nggih kowe sore ngaji terus makke lah ngertos. Ngoten. Dadi awake dhewe yo maca sholawat yang lakoni dawuh Kanjeng Nabi. Awake dhewe yo zikir nyang Gusti Allah, yo nglampahi dawuhipun Gusti Allah. Niki ngoten. Dadi ora mung zikir maca-maca la ilaha illallah tok, maca takbir tasbih. Niku tok mboten. Ning yo zikir nyang Gusti Allah nggih nglampahi dawuh-dawuhipun Gusti Allah, ninggal larangan-laranganipun Gusti. Semakin rugi wong maca selawat. Wong maca selawat niku nggih orang mung maca selawat tok. Balik kita tuh meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah. Dadi ngoten. Dadi kadang-kadang wong sakniki maca selawat tapi tidak meneladani Rasulullah. Carane ora pun malah zamannya kata semacam, zamannya kata semacam. Jadi, yang mahu selawat neng sing api, betul. Jadi orang pun ya, kadang-kadang tidak meneladani sifat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi mahu selawat dok, betul. Wong meneladani Rasulullah dulu angel, wong Rasulullah niku nak maringi sesuatu niku dengan lemah lembut. Tapi nak cara awake dhewe niku nggih dengan sesuatu yang baik, luweh iki dilungke kanthi apik. Mboten, tapi kadang-kadang sakniki mboten nggih enten sebagian mboten niku ngwae kancane ngopo uncalke. Nah, sing uncalke kiai ini sisan, mungkin nak samar kudu nak ditiru karo murite sama. Nah, ini bukan repot. Misalnya kalau di mereka yang nampak tak menjaga ini juga berat, macam ni terus waktu saat jenengan paling pulau umpama ni jenengan, jenengan tu gedang. Nanti kayak ibu lo kan berucap di gentenan. Gue kalau paling gedang, lu gak kenang isi rahmi lo. Umpama macam ni kita tinggi. Ya, wa etim ini ngapun sakit gitu meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita kalau memberikan sesuatu ya yang baik. Ya pun atas kula pun nggih nate mudhang menika tahun 2000 sampai tahun 2002. 2002 napa 2001 niku. Jaman kula nggih seneng HP nggih awale tahun niku HP longkok. Kula niku ditawari HP niku loro, kula niku jane seneng. Ini seneng ini HP. Ronong ini kalau lu beli ngisor, HP ini ku loro, tiko ke ngisor KB. Lawangnya lek nawane ini ku gue sikil, lek nunjuk ku gue sikil. Nak sing mikir gane sak menten, sing mikir gane sak menten. Tapi lek ngono ki gue sikil, lek nunjukin. Jadi aku seneng tapi rasa itu tuh kuat. Rasa itu tuh gue lek sikil. Jadi lu tangan kan gue iso tau mikir gane sak menten, sing mikir gane sak menten. Tidak kados ngoten kuwi. Jadi teladan-teladan Rasulullah niku nggih. Nggih senajan awake dhewe niku ora iso sekabehane ning
sing kira-kira enteng awake dhewe tur ngerti iki lakoni mboten mau dilakoni. Idene urung ngerti nggih ora. Dene urung ngerti iki ora apa-apa lho urung ngerti ngoten. Sebab apa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sak temene rahmate Allah iku cedhak marang wong sing gawe bagus. Yo bagus sekabehane. Bagus kabehane ya tingkah lakune, akhlake, perilaku sak pituture ya termasuk omongane, ya termasuk sikape sak pituture. Mulai dhewe niku nggih zikiran, ya selawatan, ya manakipan. Niku kita mencari teladan. Nah, awake dhewe zikiran berarti kita menjalankan perintah Allah dengan zikir kita. Jadi Allah ki perintah ya apa to? Dadi ora mung maca zikir, ora mung eling karo Gusti Allah tok ora, tapi juga eling marang dawuh-dawuhipun Gusti Allah. Eling marang larangan-laranganipun Gusti Allah. Dadi ora mung zikiran tok mboten. Balik awake dhewe zikir kan eling nak zikrullah. Zikirnya Allah berarti elingnya Gusti Allah. Yang eling yang Gusti Allah kedai yang lampai dahulu pun Allah tinggal larangan-larangan pun Allah. Tapi kelingan, oh Gusti Allah kau melampaui perintah kata sengetan. Gusti Allah kau nak ngeri oh kurang itu kau ditinggal. Modal semata nugi awak Dewi maca solawat, awak Dewi maca solawat, awak Dewi karena solawat itu awak dhewe niku bersolawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berarti kita juga harus mengambil suri toladan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itu sing angel. Dadi suri toladan dadi solawat senajan maca solawat niku entuk dengan cara apapun. Bahkan ana sing ngarani karo joget ora apa-apa ibarate niku. Ning yo aja kaya ngono. Awak itu tetap yo piye yo rapate masa karo joget-joget yo ora nak mau karo rada gedek-gedek tok yo menikmati ra apa-apa tapi nak karo koyo dilagoke ngundang-undang barang ngene joget ngoten niku kan yo ora penak ya niku kan yo kira-kira ki Rasulullah seneng ora nak dimocoke selawat karo joget ngoten niku lan ngoten dadi ora mung maca selawat tok sawise-sawise dhewe maca selawat. Terus makin belajar terus, belajar ngaji terus. Dawuh Rasulullah ki piye? Berarti awake dhewe nyontoh marang Rasulullah. Dadi Rasulullah itu kita sebagai uswatun hasanah, suri toladan. Suri toladan niku napa? Panutane awake dhewe. Dadi yo maca, yo zikir, yo selawat, yo maca manakib. Manakib niku napa? Manakib niku nggih sami. Manakib niku cerita saking para-para wali. Contohnya manakib Syekh Qadir Jilani. Berarti nggih ceritane cerita apike Syekh Abdul Qadir Jilani. Ngoten. Mula wonten malih dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngeten. Latuk sirul kalam bihiri zikri. Jadi awake dhewe niku aja ngekeh-ngekehno sapa sira alkalam ing omongan dhewe zikrillah. Kelawan tanpa zikir yang Gusti Allah. Sajengipun pripun fa inna kasratal kalam bi ghairi zikrillah turisu qoswatal qobli qalbi. Setuhune wong sing kakehan omong tanpa zikir eling yang Gusti Allah. Iku iso dadekke atose ati. Dadi nek omong nggih sak butuhe, sak cukupe, sak pantese ngoten mawon. Guyon ya kena ning aja nemen-nemen. Fa innal aqadannas mongko setune adoh-adohe menungso minallah saking Gusti Allah iku alqalbul qasid yaiku wong sing duweni ati sing atos. Dan timula wae dhewe ati-ati aja kakean guyon aja kakean ngomong ngedubrus sing ora patek kanggo nek ngomong niku ora apa-apa ning aja kakean ngomong lah nek ngomong awake dhewe omong akeh
omongnya itu mau yang menyangkut tentang keilahian, tentang ketuhanan, tentang ilmu, tentang suatu yang akan kita jalankan itu nopo-nopo. Nah, guyon sing muspro ya kena mawon ning aja kerep-kerep. Apa meneh kok guyon sampai atine sampai guyu laka-laka ngoten niku lan ku ndadekke atos syari. Sebab nopo amadanas minallah alqalbul qasi. Dadi acak adoh-adohe menungso sampun Gusti Allah ki wong sing atos atine. Lah wong sing atos atine iki pripun berarti wong sing ora gelem zikir marang Gusti Allah. Sebab zikir punika ndadosake ati punika lemes. Fa inna bi zikrillah tatma'innul qulub. Monggo sedulur dengan zikir itu anteng atine, lemes atine. Ngoten. Kula ya awake dhewe ya zikiran, ya shalawatan, ya manakipan, ya tetep ngaji terus, ngrungokke tausiah-tausiah terus, muga-muga mangke dipunparingi ati sing lemes, dipunparingi ati, wis diparingi ati sing lemes niku gampang nrimo petunjuke Gusti Allah, disambut niku mangke dadosaken kula lan panjenengan sedaya niku dipunparingi rahmat kalian Allah Subhanahu wa taala. Sebab awake dhewe arep dipun paringi rahmate Gusti Allah punika menawi awake dhewe punika saged nglampahi kesaenan. Lah kesaenan punika mboten saged awake dhewe punika nglampahi kesaenan kejawi nglampahi dawuh-dawuhipun Gusti Allah. Ninggal larangan-laranganipun Gusti Allah. Nglampahi dederek punapa ingkang dados napa niku dawuhipun Rasulullah. Ugi punapa ingkang dipun larang kalian Rasulullah. Mula kanthi mriku inna rahmatallah qoribun minal muhsinin. Dadi rahmate Allah ki parek, dadi cedhak karo wong sing gawe apik, orang yang berbuat baik. Muga-muga awake dhewe dipun paringi saged sae. Dadi nglampahi kesaenan terus ya sholawatan, ya zikiran, ya manakipan, ya semua ngaji-ngaji terus kanti mengatakan insya Allah makin sakit saya. Amin Allahumma, amin. Namanya sabun saya dipunparingi selamat